ploso tambalan jatah gawe isin lakake golekno salin kopi total titik syukuran langsung komesan Raden Seta sarawuhipun wonten warung kula arum dalu. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk Raden Seta. Yo ndak tampa, yu cangik gawe bombong ing rasa. Pangestuku tampanana. Nggih kula pundi dadosa jimat sing mburi wedok lemu kuwi anakmu. Nggih anak kula. Jenenge sapa? Winong Nawangsih. Lah iki dodol apa to? Nggih reni-reni. Nggih bangsane jajanan, gorengan, apa mawon enten teng mriki wedang jahe, wedang uwuh, kopi, terus wedang teh sing ngangge kampul ngoten nika nggih kathah. Ewadene kok jajanan kali unjukan wau mboten pajeng sing kula dol nggih anak kula niki ngoten. Piye warunge rame apa sepi? Sepi ya banget. Kula nganti gumun setahun jembleng serendeng. Bar talu niku kula ndodoki kotake lali piye to carane ngoten niku. Gumun nganti ya. Ci, wonten dawuh. Ngombe apa? Bir angsal, aja bir. Kopi apa susu. Ngapunten menawi susu kula mboten seneng. Sebabe susu niku teng mata mboten apik. Loh, kuwi perangane kesehatan. Babakan 5 ki disampurnakake anane susu kuwi. Lah mboten kula kopi kemawon. Kopi ingkang kenthel kemawon. Ora olehmu dodol kok pindah-pindah iki saiki dodol ning endi to? Nggih nuwun sewu Raden Seta kula sadian wonten ing laladan dusun Kedung Gudel, Kepoh Sambi Boyolali pek nganti dodolan neng kene. Lah ngriki enten tontonan enten wayang. Biasanipun tiyang mirsani wayang niku sawengi utuh niku ngangge ngelak, ngangge luwe. Mangke menawi sak rampunge limbukan utawi sak rampunge perang gagal ngoten, biasanipun para penonton pados warung. Lah niku ingkang kula anti-anti dagangan kula dadi payu ngoten. Sing duwe gawe sapa? Ingkang kagungan kersa nenggih Ibu Setyarini ingkang kembulan niat kalian Pak Mailan Hendar Prasetyo. Sak ngertiku jaman saiki wis langka wong nanggap wayang. Nggih, angel wong golek nanggap wayang niku sakniki wong nanggap wayang panyeragati ya pirang-pirang. Mongko menawi wonten piyayi kados pundhenipun kula lan panjenengan menika Bu Setyarini kok kersa wayangan mongko nyukuri kanikmatan yang sampun dipun keparingaken dening Gusti lan ugi sisandamel ruwatan unting-unting lumunting janjane ruwatan sak jam wau pun cekap ning Burini mboten marem menawi mboten wayangan sedalu natas pamriye napa to siji sing bakul ning jaba ya do payu angka loro sing mirsani men atine seneng lah tiyang kados Burini ngoten niku sing jenenge sedekah mboten kudu ngangge dhuwit ning nyenengke wong pirang-pirang niku klebu sedekah insyaallah Burini sak keluarga benjang mulya wonten ing swarga ngoten niku sing sapa wonge gelem nanggap wayang nyenengne wong pirang-pirang bakale ganjarane padha karo munggah swarga ewadene ra tau nanggap kok mung ndelok etok niki ya bakale munggah swarga ning alon-alon. Jalu mampang lah ngoten niku. Jalu mampange iki malah salin. Iya no ben ana variasi ya. Ngoten niku. Jaman sakniki nuwun sewu, wong wayangan iki latare mboten jembar. Duwite mboten pirang-pirang. Dhuwit semono akeh nganti atusan juta. Timbangane nggih nanggap wayang kanggene kula to. Luwih becik nggih tuku dawet iso nggih adus wong sak omah.
Nek gandeng piyayinipun tekan kepengin ngurip-urip dumateng budaya, nglestantenaken dumateng budaya, ngremenaken tiyang kathah niku ganjarane mboten umum. Mang titeni bar wayangan niki, Burini, Bu Sri niki mangke rejekine saya kathah, yen rejekine saya kathah taun ngarep mesti nanggap wayang melih. Allahumma taun ngarep wayangan melih setuju? Setuju wae kari nontone nek. Kopi kentel loro. Nggih ngestakaken dawuh. Nduk, enggal semadya kono sing dikersake karo Raden Seta Cawisna sing apik, sing enak, sing pahit. Wonten dawuh Raden Seta. Men jenak kepenak anggene jagongan mara gagi rada maju lungguhmu kene. Nun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh, mboten dosa, mboten kuwalat nggih, ora apa-apa, lingguh ning kursi kene. Kowe ngerti tresna ki apa? Ngertos. Apa? Cinta. Maknane kababare tembung tresna ki apa? Katresnan menika kanugrahan peparing saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng menungsa, ingkang menungsa kala wau mboten saged nampik lan milih. Tresna menika sipatipun wuta, mboten nyawang derajat pangkat, sawah amba tegal jembar, ayu elek, guwing kerdil niku mboten kangge pancatan, ning mung cocoke ngati. Kula mung milih kalian kersane pangeran, gandeng ingkang kula tresnani nggih adi kula pun Mustika Sari. Mila mbok diganteni sinten kemawon kula mboten purun. Kuwi adimu, ngertos? Tek kowe nekat lho, adi niku malah ecol. Ji, wonten dawuh. Patrapmu sing kaya mengkono kuwi gandeng kowe kuwi lak kawula ing negara Wirata. Sing jenenge kawula kuwi kudu mbangun miturut manut karo tatanane negara. Sapa wae sing mengkang saka pranatan, sapa wae sing nabrak saka aturan, tegese dianggep dudu wong Wirata, yen perlu bakal disebratake saka Wirata. Lho kula dipun singkiraken, dipun tundung saking Wirata mboten napa-napa, waten sesarengan kalian mustikaning jantung kula nenggipun Genduk Sari. Kula menika nuwun sewu, glowentah kalian Sari niku wiwit cilik. Ingkang ngedusi riyen niku kula, ingkang ndulang menika kula, sing ngopeni kula, sing rekoso niku kula. Kenapa kula sampun rekoso kados mekaten, njur esuk yen rabi malah dipek kalih wong liya. Kula mboten seneng ngoten. Mila Sari kedah tetep dados bojo kula nadyan donya niki kiamat.
Biasane nek warung nggih karaoke kudu. Oh nika kafe. Ha ya ngerti kene kok ya. Manut karo Seta apa ora? Gelem apa ora kowe ngilangke rasa tresna karo adimu Mustika Sari? Kula saged ngicali rasa tresna kula dumateng Sari, ning icaling rasa tresna niki mangke bareng kalian ilange nyawa kula. Ngadeka. Ngadeka. Apa kang dadi kewanenmu, tekadmu sing kenceng, gegayuhamu sing gembleng, ndak regani larang. Nanging gandeng Seta diparingi Purbawasesa dening Rama Dewaji Matswapati supaya ngrampungi lelakonmu. Janji kowe ra minggat saka negara Wirata ana cah desa sing glundung sirahe. Sinten sing dadi kandha? Ametari. Apa kaprawirane anak Ratu Wirata? Ho! Hat! Hot! Hat! Lamun katututan lamun prawira digdaya Gura Gurnita reh kagiri ayo Suramrata Jayamrata girbuten aku ngendel-ngendelke bocah desa Kemplinti liwat ukur ora nganti sak kemperangan kowe wis tak idak jabak rambutmu rasakan anak rambangun miturut karo wong gerang tek-tekane kaya ngono kuwi diajar karo Raden Putih Modar kowe Seta lha nggih Seta Putih
Saiki sambato kowe budiar njaluk tulung karo sapa? Pakmu kok jaluk tulung ora bakal tak tulungi mergo pakmu ya awake kaya ngene iki. Perang ora tau karo mbokmu ya ora tau. Wingi iki poso utuh ya blas ora nyapa-nyapa. Inggih. Kula tobat. Kula nyuwun pangapunten kula ndodho dumateng kalepatan kula. Kowe arep nekat rabi karo adimu ora? Mboten Raden, mboten. Lahir batin, lahir batos. Kula nyuwun pangapunten. Kula badhe nyuwun pangapunten kalian Bapa Walakas kalian kepingin nyuwun ngapura kalian adi kula pun Mustika Sari Raden. Raden Seta kula nyuwun pangapunten. Bapa Walakas kula nyuwun gunge samudra pangaksami. Mumpung menika taksih mapan wonten ing wulan suci, kula beraken pangaksama dumateng kula. Lan kowe Sari pun kakang njaluk ngapura lamun torina wengi aku tansah nggura-gudha ganggu karo kowe Sari. Minangka tandha tulus-tulusing anggenku njaluk ngapura karo kowe. Aku pengin salaman karo kowe Sari. Ucap. Trenyuh nenggih Mustika Sari. Mulat ingkang raka nenggih Sang Mustika Aji kembeng-kembeng kang netra. Ciptaning griya arsa paring pangapura dumateng ingkang raka. Mangkono asta den nulungaken satemah tangkep tangan kalian ingkang raka Mustika Aji. Batar ngerti sangkan paraning bilai. Lena kaprayitnaning lair batin Raden Seta den glandang Mustika Sari dening ingkang raka. Kok kala ngendi kuwi anak? Anakku kok kala ngendi? Kados pundi menika Raden? Babar pisan mboten duga mana. Jarene ngejak salaman kula tingali drijine wau uwek-uwek. Sak sampunipun mekaten kok diglandang wani dipun beto kisah menika pripun anak kula pun Sari Raden Seta. Lungguh sing prayoga, aku sing tanggung jawab ngrampungi lelakon iki.
nyedhak janji kowe wani ngrebut sari saka tangane Aji. Iki wis ana pedang ligan rong depo dalan. Kowe nyedhak gulune sari sing bakal tugel. Kowe tetep tak koyak Mustika Aji. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara maruta pawana bana margana iki wancine bedhog tengangi sing kudune kabeh menungsa padha ngaso ora ana sing kudu lumaku ana nom-noman loro sing wedok digendhong sapa tambuh marang aku jenengku Mustika Aji aku Mustika Sari dulurmu ana pira ya mung loro iki Mustika Aji kelawan Mustika Sari yen ngono kowe bocah kedana kedini cah Sukerta pangane Bathara Kala aku nduk anggap bocah Sukerta ki karepmu piye? Ya pancen bocah Sukerta. Bocah Sukerta ki lamun to durung entuk pangruwatan. Kowe ngerti ngruwat? Ngruwat ki panganan apa? Lah, tegese rung tau diruwat. Bocah Sukerta ki antarane bocah unting-unting, bocah untang-anting. Kedana kedini, kedini kedana. Sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang ku ya pangane kala pancuran kapit sendang anak telu wedok lanang wedok ku ya pangane kala bocah saramba anak papat lanang kabeh ya pangane kala srimpi anak papat wadon kabeh ya pangane kala Pandhawa anak 5 lanang kabeh ya pangane kala bocah sing lair kalung usus ku ya pangane kala wong wedok mecahke gandhik ki ya pangane kala wong wedok ngrubuhke dandang ki ya pangane kala wong mantu nek ora nanggap wayang pangane kala ngono ceritane ning embuh nyatane. Kowe pangan dasare wetengku luwe wis pirang-pirang sasi ora kisen menungso. Yen pancen aku nduk anggap bocah Sukerta ngibarate cacing kae didak mugil. Ayo panganan aku. Yen kowe ora kelakon mangan aku ana apesing uripmu kowe dhewe tak giateng sirahmu. Iya.
Mustika Waji. Ora nggondro sepira perang karo aku ditambahi karo pring tumpuk-tumpuk. Ora tak pangan saiki ning ngenteni wektu sing prayoga tak wadahi Gendhaga luwih dhisik. Sing wedok endi mawon? Lagi iki enek wong wedok arep dipangan nek antengi ra umum. Kowe polao. Aku ora iso polah. Tiwas mbayar ngoyo-oyo kowe ra polah padha karo ngeloni debok ngono aku. Kakangmu wis tak wadahi Gendhaga saiki genti kowe. Yen cah loro ning Gendhaga pangan bareng dina iki. Usik Bathara Kala. Perkara kowe bakal mangan aku monggo. Nanging yen kanggone Bathara Kala jujur wae. Mustika Sari iki ayu apa elek? Ya ayu. Tinimbang mubadir sakurunge aku kok pangan kok lebokke ning wetengmu, apa kowe ora kepengin ngicipi prawanku? Hei! Saiki aku moh mergo aku urung jamu. Aku urung tuku tisu aku. Engko yen aku wis duwe jamu mangan kowe cucuk ayu kaya ngono biasane lho wong lemu kaya aku yen mangan wong ayu 5 menit wis bar. Oh, Mam. Kowe arep ngangge kristal ek popi. Abangan. Panganen ning aku njaluk inah 6 dina ya Kala. Piye? Njaluk wektu 6 dina. Aku saiki lagi poso 6 dina sajroning sasi Sawal. Wong poso 6 dina iki ganjarane padha karo poso setahun. Engko sak bubare bodo kupat aku panganen ora apa-apa. Tak lebokke Gendhaga dhisik. Ayo lebokke Gendhaga kowe Mustika Sari. Ora sah kok lebokke aku tak mlebu dhewe. Pring tumpuk-tumpuk. Tumpuk loro ning jero aku wareg tenan. Ning yen mangan loro ngene iki isih nyisih ning wetengku sisih kiwa. Golek lurung kas endi bocah Sukerta dadi pangane kala. Kunjing langit kelap-kelap katon regincanging alis risang maweh kandrung sabarang katulu jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para
babar pisan Seta Randugamana lamun to kahanane saya ruwet saya peteng kaya mengkene. Gandeng aku wis disambati karo Ki Jagal Walakas, dasare aku ya saguh ngrampungi perkara iki. Ndak sawang bocah Kedana Kedini Mustika Aji kelawan Mustika Sari mau digawa karo Bathara Kala. Ning donya iki ora ana sing diwedeni karo Bathara Kala kejaba mung Kyai Semar. Kyai Semar, panjenengamu ana ngendi? Ndak kira yen panjenengamu iso nemoni Bathara Kala patrap lan tumindakmu bisa dadi kaca brenggala tumrape para kyai sak donya. Iki Narendra Triharta Prabu Susarka.
Trikarto maju maju rene. gambar tondo panangranira sithik sudirga marwati katon lawur paningalira kasinungan kanuragan walada Patih wonten dawuh sukses nggih. Apa to sebabe jenengan muni sukses iki kaya yen bar wayangan enek tukang nyuting muni sukses. Mang titeni Pak Mange angger bar wayangan mesti enten piyai sepuh ngagem blangkon terus muni sukses. Kula ingkang abdi kepatihan. Name kula Srengga Yaksa Jumadong dawuh. Apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Isih gawang-gawang mungguing pandulu sedanipun kakangku Prabu Susarma sing dipateni dening prajurit Wirata nalika Trigarta lan Ngastina ngrampit negara Wirata biyen. Aku bakal njaluk adil. Jarene Wirata ki negara sing sugih pangapura, jarene negara Wirata ki negara sing kebak kawicaksanan. Kenapa kok dadak dihukum pati mongko isih ana hukum selawase urip? Bab iki sing bakal tak takokake marang panjenengane. Nanging nuwun sewu nggih anak Prabu Susarka. Paribasan mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatak. Kaprawiranipun tiyang Trigarta menika boten wonten sakpropintenipun menawi dipun timbang kalian negari Wirata. Wirata wis ampas brabas tanpa daya kentekan senopati. Patih Kencaka rupa kenca Raja Mala mudhar kabeh. Mula gampang anggene bakal gempur negara Wirata. Yen pancen kados mekaten kula namung sadremi dados abdi boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Jumadong dawuh. Krek lampit burung kakimpul waton lanang nyekel gaman. Budal ana negara Wirata syukur lamun to kena tak pitung, kena tak itung, kena tak rembug. Ewadene meguguk ngutha waton gajalar Singabara. Negara Wirata dibiyuki Bathang Sayuta. Mula kang mangkono budal dina iki.
Yo, maju, yo, maju, yo.
Hei!